sing buri sih belu belu dengkulmu melacat. Oh senengane ngece ora petro kancong bolong bagong penyakit warpe cewe ngono-ngono ya kena ning aja ngono aja nganti mirang nang karo Bapak Durna. Ayo kene adu arep ora ngino karo aku Durna Durna. Wush kono bahagia kono guyu kono blok gegeku gegeku kesat lito lit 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 mel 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 wong padha disuntuk kok ora Bagong ora ana apa-apa nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa kula niki Petro kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina ngungkuli kutuk marani sunduk kula niku kulina dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi ditenono kowe le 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 malah ngancam karo aku ora ngancam yang ditenono kok ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya Tru ayo Petro kantong bolong padha raja samrap tamu pengestunipun Bagong Durna wilujeng bekti kula kunjung nggih perban. Oh iya iya tak tampa pengestu kok tampan ana Petro kula pun dinggo jimat paripindah yarane ing kasantosan kono kan Bagong padha raja samrap tamu pengestunipun Perban Durna wilujeng bekti kula kunjung tak tampa Bagong pengestu kok tampan ana nggih nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe Petro Ndoro Werkudara yo selamat kamu wilujeng ten bekti kula kunjung yo pangestuku tampanana nggih kula pun dinggo jimat Bagong Padarjo Ndoro Werkudara yo Bagong kok teng mriki salah kamar sampean salah perkara piye aku dene sampean iku nek lenggane iku ya nang negara Ngamarta kok sak gedhakan iki Ndoro Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina wah pancen niatku sewano ning Negara Ngastina mulo jo nganti kaget yen dina iki aku sewano ning Negara Ngastina nggih nggih matur sembah nuwun yo Petruk padha kanthi harjo sak praptamu pangestunipun Ndoro Janaka wilujeng bekti kula kunjung iya ya Petruk Bagong padha harjo sak praptamu pangestunipun Ndoro Janaka bekti kula kunjung iya ya Bagong dak pompo prayogakno Bagong nene nggih sanggen tanggang kawi datosaken jimat Petro dalem ana wigati apa murugake matur marang panjenenganing sun samendang aja ngantun ing karempit keparamatur sanipun sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat tatur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petro matur sembah nuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar Bapak Semar nampi pengendikanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tumuli utusan kalian kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake Darma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kalian ndara kula nekula sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kalih Ndara Puntadewa, sinuwun enten apa kok penggalipun susah. Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring mangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mengaten menika bapak kaget. Lho, la Ngastina enten napa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ah, terus bapak, wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero,
pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okee. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmu niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sakloron kae pancen wewatekane angel, nek diluke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu ali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowano ning Ngastina. Sowano ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong Meguru kuwi becik. Wong Meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula semerapi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki, dinten sak mangke kula nyuwuni dipalilaipun sinun Prabu ing Ngastina, badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dateng Bagong. Ayo Gong, eh? Ayo genti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula, kula dherekaken kondur dipikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banus sapa-sapa to Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulai tak kethok gulumu. Niki le berateng riki niki. Mula mbangane kula teng omah ning kowe diketok kali bapak, moko bapak niku nek ngetok gulune anak-anake mesti nganggo bendo sing ora landhep. Dadi ming suwi niku nggak ala lara banget nek landhepe karo ane teng ngoten malah terus ora ngrasake. Ah nek ora landhep, le tatu mbok sithik niku perih banget. Pun kula niati kali Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandhemna. Kula mboten ajreh nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku ngilani. Mesti ngilani aku nek nesu uyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Begawan Dewantaka arep murungke Brontayuda. Eh aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Brontayuda, Brontawuda. Oh, kupinge. Oh, Brontayuda ta Brontayuda. Ngono. Sapa wae? Pendhita anyar katon jenenge Dewantaka. Sajake wong sing ning ngarepe Durna kuwi to. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Oh gitu. Ya wis ning wis ben piye ngendi kali Sunan Prabu Duryudana bapa Pemban. Ana dawuhmu apa? Mriku atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta bapa Pemban. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing oh.
sapa kowe sing jeneng Petruk Kanthong Bolong? Nggih. Sampeyan sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewan Toko ya Dewa Buddha. Aku gurune Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe adalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem gone kinep ngelmu karo penemban Dewan Toko Dewa Buddha. Nggih, dipuntepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marah Mbah makaping-aping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora nak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku mboten tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk Mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disunggo-sunggo. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya, sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurung ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Perang Bratayuda arti gagal karo penemban Dewan Dewan Toko Dewa Buddha. Nek aku sing genti omong terus? Iya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Iya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang? Iya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewan Toko, Dewan Toko. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene aja murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Lole, ora salah lole. Iki lagi omongan penting lho lole. Oh, aku ki ngalem karo kowe kok bak ora salah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ana. Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Bronto, Bronto Yasmara. Yudha ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Bronto Yudha, Barata Yudha, Barata wis ngarani Yudha perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yudha perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampi awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Mau aku nek kon mulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe dawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye?
ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa are diwurung kae, apa-apa are diwurung kae. Manusia macam apa kamu? Sampai nae dhewe ora. Wase ringkese ngrembug. Mbangane iki serak wengi. Ndara werku dara, ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu werku dara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babo, babo, semono kok aku menembar. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan ndara werku dara karo ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petruk. Hei, hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik, moh. Kowe sik engko gek aku, moh, moh, moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing di nggo sayembara ora. Iso nglangkahi kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang mblabar wajo janget cinencang neng alon-alon negara Ngastina. Ayo dibuktake kowe kena nggawa ndara werku dara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, weh ladalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye ora metu njaba kene marganing pati? Ayo tak tandingi sak krijamu menembah. Piye ta cah iki? Mau wis tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, iki nandake nek pendhitamu iki pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetho nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Gugu karepe dhewe. Bagong, Nun. Gandeng pendhitane pun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk ndara werku dara kondur mesake keng raka ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo werku dara. Gus, apa? Kondur ga? Aku rung bakal bali. Mesake keng raka ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dinengengi karo ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku nek Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apal lho? Sampeyan mboten napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki rais bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Itu telakon biyen ora padha karo saiki. Telakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku ponokawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan daratur kula mboten. Sesuk nek rampung kan ku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben werku dara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mbane kowe. Ora nek kuwarat. Kowe ya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo ndara werku dara, ngakune siswa karo ndara Janaka. Neng kowe modele guru sing tegel nyang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Neng kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina.
mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong, sabar Gong. Eh, aku wis ngene iki ora kena di. Aku gelem lerem nek diliwetke. Nek keraton kok do diliwetke ya ora ana ora. Wis, menapa sampean mboten mulun kondur? Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyon ngapunten lho, lho nek karo Petruk gawe geger ning negara ngapi lho. Ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Weh, aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta weh? Aku turu iki mau ki nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Karto Marmo, ora peduli Karto Marmo, Karto Kuat, Karto Bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tantangane to, Lur. Kowe nengke wae, nengke wae. Sapa-sapa wis wae. Wis, cah, kowe ngen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Thank you.
barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulane. Petro adiku, Bagong adiku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njoro langit. Iki mergane patimu pangkao ta ayoni. Diake muridé Wong Fai Hung. Wong Fai Hung lho. Hah? Wong Fai Hung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, ngilani ora. Ye, ngelereng ta. Hadiake arep ndi? Ngaso. Pundakku kecetet teh. Wah. Bundake kecetit, mulane kok ceniningan. Wah iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki, bagiamu. Sing maju apa? Embo, ora ngerti sing penting petuke. Oke, siap. Minggir, trajae dhewe. Berang nganggo iki kowe aku. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong. Bondo apa ora? Edan aku kena terus lagi. Hei, mati. Dene aku njaluk putar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning sotomu ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara aku wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora ora mbok rasake. Anggemmu tanganku ki enteng apa piye? Anggemmu tanganku enteng. Wah piye kok mendonong wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro? Hmm. Es ora dombe lho. Ora. Ayo Sambato. Sambato malso. Aja meneng wae. Cubruk, cubruk, cubruk. Kowe ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggemmu. Aku iki apa? Anggemmu kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Cubruk, cubruk, cubruk. Turu, turu. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Satama. Aku iki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentok tinggal mbiyangku yo. Tuprok, tuprok, tuprok.
ora cuprak prok. Aku ya anak pendito. Aku satrio, aja lu sepeleke. Anggem apa? Tuplok, tuplok. Iki ngapa iki? Satrio maju perang mundur. Ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula, Man. Adik kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Ya mbake wis nyandang mingkari nganggo katok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula, kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kulo kan males niku mboten males, cengenges-cengenges niku. Kulo antemi kaya ora ngrasake. Kulo jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki Man, kulo antem niku dhewe malah ngenten iki mandeg mripat kulo karo ngenten iki. Kali sikile tuprok-tuprok. Terus cangkeme ngenten iki Man. Niku kulo rasake kok teng ati kulo lara banget. Lara banget rasane Man. Alah, satam. Ditabah-tabah ke yang ngger. Dipun tabah-tabahkan kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Nggih. Bagong ngono kuwi ngandake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyanipun sembrono. Ibu kula niku widodari, ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyanmu sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa Man? Weda omong iki kok ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring dilamakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyur-menyur kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula nggih Man. Lah iya. Rasa aku khawatir cuk. Gede sedhik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manahku lho. Man, apa? Napa niku dereng ngenten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu iki nglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandangke terus. Ben dak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sataman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsu sampeyan iku. Keparat karo sane jajalanan. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo nek pancen ponokan kabeh padha wani karo Bang Durna. Ungano dadamu. Kene maju legane ngatu glandang cundha maneh ora jeblok padha maju tuntang Bang Durna. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlecat. Oh, senengane ngecer anakku ora. Petro kancong bolong Bagong penyakit gua arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono aja nganti mirang nek karo Bang Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Durna, Durna. Wus. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Suka pita. Nyakit tuh lah. Seneng sampe naik lo kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong nih.
Iyalah pono kawan iku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Dumrak dumrak tu, dumrak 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 tu. Kurang sithik, Kong. Mandeke ora gontru. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Strayoli binatang. Nyakit manem ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya dentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bagawan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bagawan Durna. Iya. Rat perot. Sengkuni perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan iku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bani sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, ini ora cangkem pira perot. Nek ora bedet. Perot. Bedet. Perot. Bedet. Rat. Tet. Rat. Tet. Perot. Bedet. Petra! Ayo mana? Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu ngarepe dhewe-dhewe teh. Pripun? Kula wonten sena mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsa panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak kula. Wah. Mang semikir, Pak. Lu trajange wala karo rangkete mbok siji. Gendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki aja napa ngelabrak kowe. Ngelabrak kula ya ora gelem tak bondo tang wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Kowe lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njoro langit. Ayo sing dadi nyatane yo lho ngowo iki. Lho sampeyan ajeng napa? Nugel kulumu. Enyo. Penak ta kula? Ora usah dadak kokian. Halo, opo? Halo, opo? Antil pisan gletak malah gambaran kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora butuhke wong joget. Teng peperangan iku ora butuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Enyo. Lho ngoten. Wah, ra kendel tenan ta iki. Wedi marep po? Enyo. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggo. Lho ngenten iki wong perang niku wis bacut kendel wani mati. Nyo. Lho mbangane ayo. Guajul pisan prata lundune apa ora isin. Ayo. Aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Di mana tamu ngurang masalahnya, ayo. Ini ngapa, wih? Lu sing penting wani, kaya kula niki, nyo. Lu, buri wabi, nyo. Kaya kula niku, lu kendel tenan. Ayo, iki ya kendel, nyo, ayo. Ayo. Kaya kula, nyo. Ayo, nyo. Wani, wai, si. Ayo. Buri wabi, nyo. Buri ya buri, nyo. Ah, si.
Santai. Oh, itu. Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian ubah gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Ya Allah, dosa-dosa kok oke modern. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Eh, ora apa-apa. Malah matur nuwun kok sampean iso mecah sirah kula. Heh. Ping pira? Manut sampean. Bindo, bindo ya bindo, ya. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mu tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Ujar we. Lho mendonong mesti mumet kowe mboten nyo ping pindho sisan kowe duan ora ngrasake apa-apa piye to mboten wah geleleng tenan yo ping pindho sisan slak pengen ngantem sampean kula wah iya pecah sirahmu ayo guys ha ngenten iki tegese perang mat-matan la yo sapa sing kalah mesti ngletak Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Enggak gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap, siap. Ngati-ati, pingin nanti tak gue ngantem, das wedus so pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis sah omong nggih pun. Ya ya. Hop. Hop. Ku tak kamplung lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegan iki, guys to, yo. Hai. Gila rapopo pangeran pati emang kalah rubatur ya pindo lo mau aku pindo kok janjinya pindo oh iya ya. siap ngati-hati ya lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Yo ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan gas duan bocah iki diasih saka apa yo. Ora apa. Ha iki ra dijambak ngene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ra ono Pangeran Pati ra ono batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora mau ndi mawonge. Iki. Iki kok ya ana Petro. Kene ya ana Petro, kene ana Petro. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho laki to. Iya. Sak kuat-kuat mulai to. Yo. Yo, awas. Hop. Makasih. Jar. Kok durung go apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi. Yo, wadah aku mung turu delok, Truk. Ora apa-apa lah masalah. Sing dadi gentenane. Yo. Oh, wae awe. Wole. Ora setan lah.
ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petro, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu tak kandhake Raden Werkudara Raden Jamal.